Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah sholat Jumat Masjid Samsul Hadi Mutih Tegal Rejo Sawit rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi siang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman lan Islam, pinaringan kesehatan kesarasan umur panjang, katitik saged sareng-sareng tindak datang masjid menika dalam rangka nindakaken kewajiban seorang muslim inggih menika salat Jumat kanthi berjamaah. Salajengipun selawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta risalah beta ajaran agami Islam, agami ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah sholat Jumat rahimakumullah, monggo-monggo kita sareng-sareng aningkataken iman saha takwa dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi kula panjenengan sami sareng-sareng nindakaken perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah lan Nabi menapa ingkang dados awisanipun Allah lan Rasulillah. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, menawi kula panjenengan rumiyin derek pangandikanipun tiang-tiang sepuh rumiyin, kula panjenengan sami kapurih meninggalkan menjauhi molimo ingkang asring kita mireng. Molimo ranggitanipun Sunan Ampel menika setunggal moh main utawi judi totoan, moh ngombe utawi dem-deman mabuk-mabukan minum-minuman keras, moh maling ateges kula panjenengan boten purun nyolong mendhet hakipun tiyang sanes tanpa seizinnya. Moh madat tegesipun kula panjenengan menjauhi berbagai macam bentuk obat-obatan yang terlarang kadosta narkoba ingkang dadosaken badan menika dados ringkih lan hilang akal. Lajeng ingkang terakhir moh madon nggih menika menjauhi tumindak asusila berbuat zina. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, pramila wonten ing mriki saksampunipun kula panjenengan mangertosi molimo niki wau, moh main, moh ngombe, moh maling, moh madat, moh madon. Lah sakniki wonten
molimo ingkang kula panjenengan kedah kita lampahi sareng-sareng. Lah molimo menika ingkang positif menika napa? Setunggal. M yang pertama nggih menika manembah. Kula panjenengan sami monggo gesang wonten ngalam donya menika tansah manut nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi, manembah dhateng Gusti Allah kelawan kula panjenengan kersa nindakaken syariat agami Islam. Awit Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Pramila monggo di sisa yuswa kula panjenengan sami, di sisa hidup kula panjenengan sami, monggo kita ngatah-ngatahaken ngomawula ibadah dedepe dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Menika mo ingkang nomor setunggal. Nomor kalih nggih menika mo ingkang nomor kalih makarti utawi berperilaku yang baik, tindak tanduk solah bawa kula panjenengan ingkang sae, baik dumateng sesaminipun gesang ataupun dumateng makhluk yang sanes, dateng tumbuh-tumbuhan, dateng hewan peliharaan dan lain sebagainya. Kula panjenengan selaku menungso dengan diciptakan dilengkapi dengan akal, pikiran, perasaan menika supados saged menjadi khalifah, pengurus pengganti wonten ing muka bumi menika kanthi perilaku, tata krama, tingkah laku, tindak tanduk kanthi sae. Lah menika mo ingkang nomor kalih. Mo ingkang nomor 3 nggih menika maneges. Maksudipun kula panjenengan sak saged-saged kersa gadahi guru, berguru. Ketika kula panjenengan ngangsu kawruh babagan ngilmu agami, diharapkan kula panjenengan gadahi guru, sumber ngilmu. Sebab menawi namung belajar otodidak, dikhawatirkan menika saged ndadosaken kesalahpahaman terhadap ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, pengetahuan agama yang kita pahami. Pramila kula panjenengan kedah betahaken seorang guru ingkang badhe nuntun gesang kula panjenengan di dalam kehidupan sehari-hari. Lah menika dipun wastani makarti. Mo ingkang nomor 3 nggih sekawan makarya. Makarya niku tegesipun nyambut damel. Kula panjenengan gesang wonten ngalam donya, dipun titahken gadhahi akal pikiran kangge menyongsong, kangge nyadong jatah rezekinipun Gusti Allah. Manusia diusahakan, diperintahkan supados berikhtiar, berusaha, bekerja keras sesuai dengan kemampuanipun piyambak. Boten pareng kula panjenengan namung leha-leha kipas-kipas, boten kersa polah, kedah beraktivitas nyambut damel selaginipun kula panjenengan dalam usia-usia masih produktif dan masih menghasilkan, tesih gadhahi kegiatan raga ingkang conggah
kangge obah. Pramila tiyang Jawi ngendikaaken wong angger gelem obah bakal mamah. Lah menika mo ingkang nomor sekawan makarya monggo kula panjenengan selagi tasih dipun paringi badan sehat monggo kita nyambut damel kanthi saestu dipun niyati kangge ngibadah nyadong jatah rezeki pun Gusti Allah kanthi ikhtiar usaha lajeng kita tutup kanthi tawakal lan berdoa. Niku mau ingkang nomor sekawan. Ingkang terakhir jamaah salat Jumat rahimakumullah nggih menika mau ingkang terakhir mulat salira. Nggih menika kula panjenengan kedah senantiasa mawas diri, introspeksi diri, ngati-ati anggenipun berperilaku tindak tanduk wonten ing kehidupan bermasyarakat. Panjenipun ingkang kita adepi menika berbagai macam bentuk karakteristik manusia. Enten ingkang sabar, enten ingkang gampang kesinggung, enten ingkang tik-tik nesunan, enten ingkang ndableke ora karuan, lan berbagai macam karakteristik manusia. Pramila kula panjenengan kedah belajar mulat salira, belajar mawas diri ngantos atos ngandhanikanipun tiyang Jawi sak bejo-bejaning wong kang tansah eling lan kelawan waspada. Eling tegesipun kula panjenengan eling dhateng Gusti Allah. Waspada tegesipun kula panjenengan kedah ngantos atos bergaul kalih sinten kemawon ampun ngantos nuwuhaken raos kebencian, raos permusuhan. Menawi saged kita rangkul dados ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sesaminipun umat Islam. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, mangkaten menggah beberapa molimo ingkang kula panjenengan kenal. Mugi-mugi kula panjenengan estu saged nglampahi molimo ingkang terakhir kala wau nggih menika setunggal manembah nomor kalih napa wau makarti nomor 3 maneges nomor sekawan makarya lajeng terakhir mulat salira. Makaten jamaah rahimakumullah mugi dados manfaat cekap semanten. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa ta'afani wa iyyakum fi zumratil muwahhidin wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in warham ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka syamin qaribum mujibud da'wat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala dzikrullahu akbar.